Bong, kok Pak Amku lo wis migat? Ya Allah, Gusti. Ora ora ya, Pak. Ya Allah, guys. Kenapa ya Pak aku kok ya? Undi mata kompakno? Wis ta, Bu. Maroso. Maroso, Mae. Goro-goro duit dancukan. Iye, telat ta. Oh, goleki. Ayo. Lho, diparane wis diol. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh pemirsa yo. Dadi ape dijak main delok sapi. Nang mbah. Tenggene Mbak Deni riyen iki. Namanya anu baru. Baru baru. Mari kita lihat. Main baru. Iki karo Mak isik ge soalé Mak ingin Pak isik mudeng. Gedhe apa cilik ngono lho. Nggih. Deloke. Pokoke manut sing sepuhane pemirsa. Yo nek petukan kancane suwenenge ra katrah dene. Delok sapi. Bondo apa? Bondo dunyo, Mak. Lanangan wae. Apa? Ini. Ini lanangan sapi. Lanangan nenek. Sekarang dene bareng. Gedhi apa ora? Delok dhisik ah, sak kira. Kaya kowe. Kaya apa ya? Kaya sing dulu. Acara apa? Acara foto. Lah iya wis entuk. Apa beli piro? 10 ya. Wah, layane sultan guys ya. Amin. Beda gak melak jalan-jalan no? Boten manusia ruwet mawon. Oh, nggih. Boten. Tan sini tan. Assalamualaikum, baru. Nggih. Baru sehat baru. Sehat. Alhamdulillah. Sing lanang sing putih, Mbah. Kok sira? Sing. Jane sesok gudi jane. Nggih. Semok jane iki. Nek sing putih iki wedok, Mak. Wedok. Iki sing nggih nomor iki. Malah sing ngeri. Weteng neh. Sing iki gudi. Nek sapi sing baru iki. Ngeri. Sing lanang kowe aja ngono pi sapi kowe. Ireng ya, Mak. Jane. Piro denu? Iku sing nek 2 taun, Mbah. Ndak sepole, Mbah. 13 bulan. Oh, rumba. Dereng powel. Oh, nggih dereng berarti dereng wayahe. Nek 13 luwih tapi yo urung kan. Dene kan korban to. Iya. Nggih, tapi kan tetep hitungane dereng nggih, Mbak nggih. Cuma awake sing oleh. Tapi awake nguri, Mbak. Mbak Rus. Iki asam. Delok asam apa kanggo dedek. Banyu tok lho. Asam. Oh, pening kok. Pakanane suket to tenan, Mbak Imo. Ya Allah, Mbak, jenengan nek ngopani nguri, Mbak, jenengan. Iya, lho, makane suket ya, suket kan lho. Lho, guys, iki tangane baru ta. Iya, lek tanganku sing ngadem. Urung iso, lho. Mulih aku ben. Ya Allah, Mbak, aku wis poel. Aku mek dene. Lah, ngono lho. Cek dene. Tapi awake dulu, Pak. Dereng-dereng poel lah. Telulah. Iya. Berarti urung masuk. Dereng masuk. Urung masuk iki karo tengah. Masuk Pak Eko. Masuk dhewe. Masuk sare. Nek sing wis poel. Iki poel tenan iki. Wong telu iki dijaga. Iya, jaga. Apa jenenge sapa kenten? Mbak Indah lah. Mbak Indah. Lho gak ya wis entuk Mbak Dini. Dereng dhewe wingi nggih mresani teng Mbah Joyo niku tapi oh dereng didili ngoten tapi Mbah Joyo ku umure mbok pira aku yo ora ero yo umur konan nek kok konan makane kan umur konan sing mutusi kan Baikung ora anak lanang Baikung manut manut mawon sapine baru wis meteng nek Pak meteng niki meteng Mbah pantesan gudi ngoten meteng-meteng sapi niki delok ngeri ngeri baru ngeri baru enggak
padahal ngombe banyu ya saya omong pokoke bapakne pomo heeh pokoke iki nggone baru iki paman umur ngono ya aku anu nggih jos nek ngopeni tenanan sentak-sentuk baru iki daginge yo apik tenan iki kok ngene irunge kok ngene iku tumpune nang apa minimal iki sate iki brama iki karo tengah nek jowo rong tahun iki nek rong tahun karo tengah iki piro kartengah siji 12 bulan yo iki romani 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 den curuan napa dhuwit akhire yo urung tahe urung jame rusakan cah dilongkas lah dilongkas mbak boso apan yo mbak sabar sik yo mbak sabar sik wis sabar sabar sing sabar rezeki gak ngono terus sakine ya sampeyan ya apik ora kuatir wong sakine yo jos kok bolong dek ngene kok ya Allah mak jenengan kok jenengan cuwuh kuwi kuwel jere ya Allah nggih baru monggo baru matur suwun nala sami mamon mbak ya Allah masuk mak jenengan dak pedon jenengan lundung weto ya Allah jauh intan nih kini mak yuk bok kami medun kena aneh sesempali ya Allah tan ya alon kono lo tan oh kamu nih kok ganas nih oh, banget nih kono kayu siapa? Rusak iki rusak sampo macem rusak ya payo payo sampo macem nih lembak indah aja anu nggih. Mas Pira. Terlalu likur kurang. Wis golek jo. Enggone sapa sing enak ngene? Par ini enak ora? Ya ora ora payu kono. Hah? Gedhi apa cilik? Wis payu, guys, dene jono sing didelok Mas Dimas ini. Wong kene bapak paling ampun payu golek nang nggone Mbah Wakirah wis payu. Nah, cepet-cepet payune nggih. Cepet payune. Rong puluh setengah. Ini dia apa nomor tuh? Sampai gunung kayak gede nih. Oh. Gede? Gunung kayak gede. Ayo. Gede. Pon di panjeri tiang nabi nih kimpon. Di panjeri. Gede dia nih kita tidur malam mau tidur masuk ngolasi dok. Oh, ada sih nak dok. Kuya. Gede nih. Gede. Gede. Agung lagi. Masih gede terus. Si tinggal. Anu si. Cilukku bakul tapi nek wong tetep ae 20 paling karo sing kok bakul ya tetep ya iso ora sih. Kok kene sapa sing ngene? Kene iki wis tak cepet. Wis tak ya. Raji payu raji kene kene karmu wis tak. Eh nek wong anu lho, duwe iki wong sing kena kaudi wong edo. Wong sing nang kono. Kok sakjane dene apa rono tuku kato. Gedhi. Umur rong. Wis rong tahun kok. 7. Wis sekitar rong tahun. Bapakku iki wong kaudi. Wong e sing tukangku. Aku lho, iki ki payu. Aku wis payu kabeh. Payu. Segudi rek. Lha aku tuku sote iki nek nang aku. Nek nane rego 24 kok. Tak dudono kok aku entuk persen lho ya, Mbak Emi. Iya, iya. Oke, oke, barong. Wong barong. Monggo, monggo. Nggih. Ku budi tenan kene. Nggih, ku tak delok aku. Kaset kowe. Delok karo se ku nek kamareng ngalor. Nggih. Yo Pak, wis tekok-tekok wong ae, guys. Wakeh, wakeh kok. Wakeh mungkin nggih. Wong manggone. Dok, sapi. Jeng mresani. Dik Rafa sini, Dik Rafa. Dik Rafa nek ada motor di sini. Sini. Assalamualaikum. Mbak Amit kula nyoting. Pinggir mawon tandane. Mun. Beteng yo. Awake kurang gedhi, Pak. Nggih. Pirang. Delok lek sing gedhi, Nduk. Nggon Mbak Indah ya. Mas Arifin jare sing gedhi. Piye? Nggih lah. Ya, ngono anu tak deloke dhisike. Tapi mumpun-mumpun poel niki mumpun nggih, Mbak.
umur mayahe maksudnya. Aku wali gak dulu. Wis delok sungrune wis gedhe niki wis gedhe. Ampun. Ya ceramah kira-kira menjalani piro ganti kene iso ancer-ancer kok. Nah, letong. Tapi kurang gede, Pak. Napa meresani riyen nggih. Kan wis tinggi. Aku tak delok dhisik sing kono lho, Nduk, engko nek mungkin lah. Delok-delok riyen. Untuk gedhe sing gede. Ngono. Soalin pancen nek tiang tumbas kan nggih ngoten niku nggih, Mbak. Delok-delok sik. Oh, ben iki kok sapi semene akeh. Nggih. Iki meteng to. Iki nglondri. Sing mriko apa? Jok mriko meteng. Nggih. Tengah niku. Nggih. Kurang gedhe lho. Nggih, kira. Iki ya meteng. Nah niki sini lak bakso ya, Pak. Bakso. Kalih mie ayam. Kok aku tak rene, Mas? Mbak, matur suwun nggih. Nggih. Rasane riyen. Ayo sana ikut Mama. Yes. Jenenge golek sapi yo ngene iki. Ke tempat satu ke tempat lainnya. Gampek. Iki ning daerah daerah pundi mani Merenung? Merenung. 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 Amit nggih, Bu. Aku sing buta ku nggon sapa? Wis tunggu korban. Ya weh. Tunggu dhewe. Ora dhewe ya sak kabeh. Maksude ngunan ngono lho. Kene sing kene. Lah lho, ngene pek nang menawa gane wonge ya anu. Dak sembuh sing sing ngomong jarene dhe urung umur. Wis leh lore raten kuwi kok lek kowe iki wong rongko ndang gone sapa wis lho sampe golek-golek info sakani lho klengak-klengo lha aku ki Arifin ki ya apa ora nek aku dhewe wis entuk lha dadak manku Mas Arifin ki ndik niko impun tak ngenekno Mas nang gage lha wis to santai nek pake mbek mae ngoten Nenek. Wah, lho. Tuwek rapi. Papat. Aku lagi wis gelem nduk ngene iki. Masalah empun iki. Masalah empun pajeng. Aku nek mulai cilik-cilik gak. Lah monggo. Lha nek ijo ae kok sik kok ijo. Nggih, empun. Golek duit bolokku pasar jane aku tak tawani. Mak golek sapi apa ora? Kusik awi aku tak kondo dhisik aku ngono. Lah terus lagi dadak iki lagi bulan opo wis kebakan sapi guys. Aku ngono ora opo. Setahun sing ngopeni mau titip ra gelem kok. Ngono yo. Ya main iki duk ngene. Main tatokan ora. Piye dadak? Tinggal kok, Bro. Pira? Pira, Pak? Apa nih cari? Iki gelem. Termasuk nggih menung nggih maning.
Iya, pokoknya ninggal tinggal korban ngono le Pak, ben kene maksudnya. Yo nek jipuke umume nek kabeh jipuke nek pas malam motong. Yo yo yo. Arep motong. Lah wis sapi gak patok eneng kek. Wis resik. Wah lah dek nek super super kono. Lah oh, jadi dek sing matok. Kok gurih tuh. Bapak itu usahamu, usahamu. Itu jenis lalu api. Di situ kecil. Iya, gonku. Sing engkang ngajeng di wong. Nggih, ngene. Sing tiga bakul yo. Walah, maton neh. Maaf ya, pi aku iki sapi papa. Jenengan dados pengusaha ngeten iki lho, Mak. Kula pengen teng jenengan mawon. Sing ngopo supeni nduk. Nggih, nggih jane. Sing ngopeni kuwi. Sing ngopeni wong-wong iki ne wayah wayah motong jipuk ngono padha ene. Pengen wong-wong iki. Iki sing dhewe gede ora jebuke ngono beres ae. Tapi kontrakan rada gedhi kok iki Pak. Ya umur kok ora apa. Ki umur ta opo? Wis umur. Wis iki umur sapi iki. Cocok kan. Mak iki putih. Heeh, putih. Sing iki arep dihab iki. Apa kan rusak ya Pak putih. Iya, kuning, kuning, kuning. Kuning Pak iki kok putih. Wong iki karo buki aku kan maido. Aku kan maido. Untukku maido sik mlumrah. Maido kok gara oleh murah ngono. Karepe. Tapi iki wah diwerone ganteng iki Pak. Iya iki. Nang gek pira iki umure? 2 tahun luwih. 2 tahun luwih. Ya wis ayo rene wong ngene kok. Ya engko Pak engko wis minggat. Ya Allah Gusti. Ora ora Pak. Ya Allah, guys. Kenapa ya paku kok ya? Melakune ya alon-alon iki padahal. Mboten mriki mboten enten tukang tambal ban apa? Nebak ning kene. Mboten. Kabar pisan. Pokoke ronen to. Ande hotel induk nyurung. Ya Allah. Are, are kok. Si bengkel ditelepon mriki mosok. Duka ndak menawi sakit. Ya Allah, Mama. Kok enek. Anggete mobek Pak. Lho malah. Ndek mang mak iki wis ngrasani ngene. Wis dhewe ayo ngelem-ngelem dhewe. Pak mrene bintang mule. Kene golek dhewe. Lah kok apa? Kene merenung aku. Enek, enek karo mak iki. Pihin duk nasi terus ini. Tan, kok penak meneh Tan, melok pikir Tan kowe Tan. Aja ming selendene. Ah, medun-medun Tan, medun Tan. Pake pake endi iki? Nunut. Nunut apa? Ya wis ayo nduk nunut bak. Nggo nunut mawon. Aduh, kamatin aduh nyae. Apa tak kek kono lho? Kowe medun iki gembot. Kok anune iki numpak ngonoan kok. Lah kowe gebot lho, mbok kesa apa iso mlaku. Nggih, dingge menggo pantesan kan ndek wau niku abot, Bu. Oh, alah hutan kolam kok jukok jaheran, Tan. Wis ngombe iki jebuk. Don, aku tak ape nitipno anu. Pakai kono. Ono lho. Peneh mbok enak tak ngopo wis. Enak kok mbok lho, mbok. Ya Allah. Aku marah-marah nak kompane ngene iki ta. Pundi mak tak kompano? Wis ta. Mak Roso. Mak Roso mak goro-goro duit dihancukan. Iye telat ta. Oh golek. Ayo. Lho, diparane wis diyol. Ora kadal luar sa, kala dalar sa. Wis. Iki kompane sapa? Golek sapi ora entuk. Kompane tutik piye? Ban bocor. Kempot. Ya Allah Gusti, ya Allah Akbar. Tapi kok kempot apa baru? Saya numpak babon babon. Kegedean saya numpak itu paling. Oh rame biasanya. Wong piro yo yo. Wong 6 pitu nate Mbak. Wah, lagi Mas Dimas numpak mah wong piro yo duk yo. Wong 7 wong 6 iki biasa Mbak Man. Lagi hitungane wong 1 yo 1 loro 3. Wong 3 ayo songo. Mbak nggone mi jiyo sing ngono kok yo payokno sik Mbak. Dengi mbok tawakno make mono leh. Wis ditawani, aku ki kosek awi enteni, aku dana darurat berarti ngono kuwi. Ngono ki kok mangga tak kei dhuwit yo. Ya Allah, ya Allah. Ora ngerti kan pancen ngono lho, ta.
parane sombene sombene telo ngeri tak tukok nang kono ditelok sik nak ora duweke jek nang ampun ampun tuwi anu dipanjeri sik carane iki nak goleki tak kei duwe dhisik nek amot wong bocah sapan nek menawa bapak-bapak niki lho bocor menawa kowe ngorong manuke ruh metu kongkon manjeri terus tak panjeri manuke haus jelas lho jelas lho bon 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 saged niki mak piye nduk ayo mulai ae mak binjing-binjing ape melanglang banget teko ndi mau njo walah kuwi malah jelas engko malah susah meleh pun mak ayo manturin mak binjing-binjing dilanjut meleh kalian jenengan kan impone rencang-rencang sekolah menawi nggih sabar wis menawi rencange mak e kan kenalane kathah menawi enten wis guys ya Allah bangetan Pak emang mulai disian guys.